wong tua. Kacamu dulu taat ayah serta ibu. Koko itu dusta. Rajin salat 5 waktu. Itu dusta. Katamu dulu taat ayah serta ibu. Itu palsu. Bukti nyatanya jauh berbeda dengan yang kau ucapkan jua. Kini kau tak lagi ibadah, bahkan kau jadi anak durhaka. Katamu dulu taat ayah serta ibu. Koko itu dusta. Setelah kau kaya, kau lupa pada yang kuasa. Ayah serta ibumu tak pernah kau buat bahagia. Ingatlah keberhasilanmu itu berkat doa ayah serta bunda. Katamu dulu taat ayah serta ibu. Itu dusta. Serta ibumu tak pernah kau buat bahagia. Ingatlah keberhasilanmu itu berkat doa ayah serta bunda. Katamu dulu taat ayah serta ibu. Itu palsu. Bukti nyatanya jauh berbeda dengan yang kau ucapkan jua. Kini kau tak lagi ibadah, karena kau jadi anak durhaka. Katamu dulu taat ayah serta ibu. Koko itu dusta. Mulane siang niki Bapak Dahlan beserta Ibu njaluk donga muga-muga putra sing dikitan tumbuh menjadi anak sing soleh. Allahumma. Kita niki termasuk ibadah Nabiullah Ibrahim alaihissalam.
Anitabi amilata Ibrahim Hanifah. Wong kita niku niru tingkah lakune Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Napa hikmah kita? Imamul Ghazali nerangaken hikmah kita ana telu. Siji iso nglakoni perintah Allah kanthi sempurna, terutama masalah salat. Salat iki syarat rukune kudu suci awake, ya kudu suci tempate, ya kudu suci pakaiane. Nek telu niki kurang terpenuhi, salatnya perlu ditanyakan. Awake pun suci, tempate suci, tapi pakaiane sing digawe salat mboten suci. Salatnya perlu ditanyakan, Bu. Mulane sing digawe salat ku klambine sing khusus. Aja nang pasar nggih klambiku, umbah-umbah kae klambiku, masak klambiku, ngleset klambiku, dadak sembayang dhuwur klambi niku lho niki wau kecipratan sembarang, dicoplok, dikerojok awake nggih pasatan sembayang, mari ngono mari sembayang pakan niku mah digawe maneh mboten napa-napa. Pakaiane pun suci, awake suci, tapi tempatnya nek dereng suci mboten saged diterima. Saiki akeh wong sembrono oleh omahe keramian, omahe porselenan, dikira ngriyan iki pun suci lho durung. Gorong karuan apa maneh sing duwe anak cilik mari bal-balan mlebu omah gathik becik, sing cilikan maneh mari ngoyo nggon gak konangan. Apalagi yang di rumah ndak ngerti masalah taharah. Dadak waktu ngepel klambine ya Allah pel-pelane diadahi bak, kae banyu, kae obat, peres kae ngepel srek cemplungno maneh diperes maneh, kae ngepel maneh srek. Iki najise tambah rata. Lah carane mari digawe ngepel iki digrojok dhisik. Mari gawe grojok cemplungno obat maneh, diperes gawe ngepel maneh, grojok maneh, cemplungno obat maneh, diperes maneh gawe ngepel iki mboten masalah. Mulane usahno nek awake dekate salat nek mari wudu gawe sandal. Ya sandal garing ben gak kotor. Kadang-kadang gak sandalan tapi mlakune jijit apa jempolane gak nemplek. Ya nek simane jembatan Ancol iso ngawang. Nek tempatipun pun suci, pakaiane suci, tapi nek lare niku durung khitan, niki arek jek gawa najis. Salate gak iso diterima Gusti Allah. Tapi arek iku jek oleh ganjaran maca Fatihah, oleh ganjaran maca Asmaul Husnai, oleh ganjaran maca sholawate, polai lare niku durung suci, tapi salate tetep ditolak, Bu. Mulana menurut Imam Syafi'i, arek sing durung khitan iku salat di tengah-tengah masjid iki mboten angsal. Nek ndek jero masjid barisane paling mburi. Wong durung sunat. Kalau terpaksa di depan, kalian di tengah, kudu di pinggir-pinggir. Sebab nek ana arek sing durung khitan, salat di tengah-tengah sing wis khitan, wong loro niki wau salate ditolak Allah, kala niki jek gawe najis. Mulane nyunatno anak iku gak usah ngenteni anak gedhe. Nyunatno anak gak usah ngenteni oleh arisan. Nyunatno anak gak usah ngenteni oleh bagian warisan. 500 wis iso nyunatno anak. Dokter 400 300 yo gelem. Calak 250 300 yo gelem. Sisa itu kena beras 5 kilo, gulane 4 kilo, klopo 4 wis beres. Bubur abang. Kurang rame ya urap-urap ya gak apa-apa ngake godhong-godhong jambu, godhong mencit, godhong pring. Masya Allah, Bu. Ngono kadang arek niki umur 7 tahun wajib dididik salat. Arek umur 10 tahun wajib nglakoni salat. Gak salat wong tua kongkon gepuk. Lah nek wis arek yak ngono gorong dikhitan, sing dosa sapa? Wong tua. Pale lari wis wayah salat, wong tua durung nyuceni. Bu. Bu. Salat iku ayo anak diajari salat, aja sampai salat iku ditinggal. Dengan khitan bisa nglakoni perintah Allah, terutama masalah salat. Nomor loro hikmah khitan iso ngilangi najis lan penyakit. Mulane tenggene Islam sembarang diatur. Mlebu kamar mandi sikil kiwa, metune sikil tengen, ndungone ning ngarepe lawang. Nek ngoyo aja karo ngadeg gare atine atos. Ngoyo iku ndodok pengumuman. Mari ngoyo dehem ping 3 niku hukumi sunnah. Mari ngoyo watu ganjaran. Napa? Sisa-sisa najis kersane gogrok.
Sebab kadang-kadang ana wong mari nguyu, mari cewek, kathok kae lho metu maneh. Lah niku mlakukan dehem. Mulane saiki sampean titeni ana orang jeding ke watu-watu oh nguyu iki nguyu iki. Nek wong lanang tambah sunat dipijet itu bokot nang arep diplurut ngeten bu nek wong lanang. Diplurut itu bongkot nang. Ya aja bayangno iki mik. Lah masa sakmene dawane ah. Nah, diplurut-plurut ngeten. Lah istinja niku hukumnya wajib, istinja niku cewek sing paling apik dengan batu baru dengan air atau salah satunya. Cewek nganggo watu tok ya gak masalah, banyu tok ya gak masalah. Watu kudu telu syaratnya. Mari ngoyo watune seret dua, seret dua, seret dua. Mun cuci watune siji, seret balik maneh. Seret mun cuci tapi sadurunge ngoyo siapno watune. Ya aja nemen-nemen beret. Pas mari kok ya lali gur golek watu, dadak cincin mlaku ngulon golek watu. Cincin mlaku ngetan golek watu lak padha karo pameran. Mulane terus Kanjeng Nabi akeh wong sing disiksa ndek kubur iki wong lanang. Apa wong lanang akeh disiksa ndek jero kubur? Sebab wong lanang jarang bisa menjaga najisnya air kencing. Wong lanang ku terlalu sembrono karo najise oyo. Aja maneh gak ana wong akeh wong lho wani ngoyo nggon niku lho wong lanang. Terminal pesing sing ngoyo wong lanang-lanang. Gak ana ceritane wong wedok ngoyo nisore montor ku gak ana. Kepingin dikekepi kernet ta niku. Wong lanang ngaku tau bukti nang Wonokromo Pak Len nunggu ngarep rek ben gak deselan temen-temen. Kula buka lawang ngeten dadak supir ngoyo ndek lawang sebelah. Kula kisinan mudun maneh padha lanange lho ndelok isin. Jare wong iki monggo Pak tak sik kosong ngarep mboten kula mburi mawon. Kula meneng tak delok tak lirik. Mari ngoyo gade cewek, gade apa diselentiki ngeten tok. Ana sing gak diselentik ditekok dikipat-kipat ngene ya. Ana sing dipepetno tembok sret. Guyu nglakoni ketara kekelek. Ya wong lanang sing akeh disiksa nek kubur gara-gara gak iso njaga oh ya nek wong wedok mboten enten kebelet kaya apa gawa mulih paribasane mlaku kempet-kempet gawa mulih mlaku nyirik-nyirik lho gawa mulih gak wani koyo sak nggon-nggon iku nek wong wedok gak wani teko sawah kebelete nemen mlayu nang omah ya Allah tutuk omah langsung capil duncal mlebu jeding iku ngoyone kesusu kebelete nemen kate wis anak 5 kari ngowos. Nek cik perawan kemanten anyar uyune siji. Jamane uyune entute lho gak padha. Anten anyar entute karo kemanten kawak gak padha. Mulai sore nggo kuwadi jam 09.00 mlebu kamar jare sing lanang ki lho Dek omong ta Mas. Mboten ku senep kena kipas angin koyo Mas Wang. Wis kene to. Dicekel liya tangane sing wedok sik ta Mas lho. Ciut. Ngentet lho njal sepura-sepurane Mas. Apa Dik? Gak krungu ta Mas? Enggak. Aku ngentut ning sing lanang rada curek. Gak masalah Dik wis ngentut to gak apa-apa. Nek gak dintut peteng senep lah iya Mas. Gak mambu ta Mas? Gak aku lho mambu melati. Manten anyar entute mambu melati. Manten kawak mambu apa? Sapa muni batang ya. Sing lanang sari ning ngarepe TV ndelok bal-balan karo keturun. Sing wedok riwari dadak sikile nyampluk asbak klontang. Ya Allah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bapak iki apa sih, Pak? Asbak teng lawang. Untung gak pecah-pecah nang sikil iki mau. Sing wedok ngomel sing lanang terang turu gang reken. Dadak manusia wedok nginggirno asbak dadak kepentut sing lanang langsung oleh dobal sing wedok jawab aku dobel ya mesti dobelno tak kerasa dobelno aku bolak-balik iku ambek nentut gak mambu akan totot sing lanang ngamuk gak mambu apa mambu batang tetu iku iya nyen aku mari nguntal teko telu iku mantan kawak tukaran perontut